Ada, tenang, aman. Oke, kita goyang lagi. Spesial untuk seluruh kru dari Yani Wedding. Dengar boleh sambil joget dokter. Geter. Allahu Akbar. Pada tindak punti katingaren tindak uai orang membatasi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun kancani. Ayo, nanti siapa lagunya yang punya begini apa ya? Wong legan golek momongan niki blonjo nopo mbak yu padhe pindahan. Pasar pae niki janjo nopo mbak yu badhe pindahan. Aja sumalang yo ben rondo dijamin komplit. Oke, cek cek he he cek he he. Tindak pundi cah ayu pada tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak tasi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kacamata pakai ya. Ayo Putri. Wong legan golek momongan niki blonjo nopo mbak yu badhe pindahan. Ampun. Awan-awan lunga blonjo ning pasar pae prawan rondo kanggoku Langsung bablaske lewung. Ayo langsung lewung.
lagi silakan. Terima kasih. Terima kasih. Hei, hei, hei. Masih yang punya dekor. Ayo ini. Nyedak aduh. Ayo. Sepisan ketemu Bagus hatiku godo ati Rinten siang dalu Minurban jiwa ngundang rasa umete singkang tumete sing Lir nyai sekono Gakang bisa ngluke atimu Suwe gondang tak gendong Kemana-mana Nadyo ati sawiji Senajan apa tak lakoni ha mas nyanyi kok musuhan rada cedhak ngene lho Lagi dok. Wedi mas ora apa-apa mung ki wartawan no sampean sing Wedi nyanyi nyokot asale mas ben ora kaya musuhan no ben Oh, iya. chemistry-nya tuh dapat gitu Oh lho ya ngono ya wong sampean yo dhewean to Dik kok Aja engko weruh lepe ngawur ketoke lagi musim no Ngawur Sapa ndi Halo, bojone? halo. Bojone Aja, kok aja, elek. aja. Sing Aja, wedok aja. ayu kok. Iya iya Atah kena ndasku. Satu pati teranggo Ring sliramu Dadyo isihanku Kata sisihanku Mugi Gusti lilahi Kabrak. Dino mati Terus ke yo lho. Ayo yo Ha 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 Sawere ndi lho iki Samboyo lho. Sawere ndi Mas Kok si nonton oke ya? Ayo hatiku nalikane sepisan ketemu Matur suwun Boloku iki Pak e lerengku ya Onder teko Godo ati Ringan siang dalu Kinurban jiwa Tumete sing Lir nguyai segoro Datang bisa nguluke hatimu Ayo mas Suwe gonku lewong ingkang iku amundang tak gendong kemana-mana. Yo ati sawiji Senajan apa tak lakoni Iki rombongan dekor Mas. saya merusut to. Priye Piye, mas? Mas? Sampean ngopo lho mas kok nderdek-nderdek Dinteke iki sik ya. ngopo mas? Gantine apa? Kok leh urung entek kok
Ya ki kok gantine apa sih? Ngono ya. Sampeyan grogi kok muter. Sampeyan grogi ya? Mas. Mandengo aku, Mas. Kok ndredeg kae. Oi. Buku sing lonso iki. Kok beda ya? Ngono ya? Ngene Mbak Tri tapi. Apa ya? Ayo sabda ya. Ayo. Sabda pati korongko. Jane sampean ki ngopo, Mas? Pupus saya nelongso. Jane sampean ki ngopo, Mas? Gandengan to, Dik. Hah? Bibir saya isi banget. Ayo semuanya boleh. Mana teman-teman dari DND, Mas Gusri Koko kita merapat. TTT Mbak bukan Jawa. Kalau Jawa tuh Mbak ya. Bersama Ana Risma Ho Aho Ratu Si Niron laku Sanang mukara Liande Arep caburi Kau duduk sopo nih Sing awale perhatian Ning akhirnya Gak boleh jahat. Kita bareng-bareng jogetnya kalem loh. Rapenge liane pengen ku siji montoe kenyataane dudu aku yang jero apa jero hati yang punya Amelia Wedi semua isi sekali
Bos Hartono. Yo, cerah foto tidak tuh. Bojomu tak silihe, sesuk-esuk tak balik. Terus kelingan ramah kemudian kasih sayang Spesial Bos. karo patiku lakon dadi jodone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno. Pasukan dekorasi tarik. Ayo Bos Hartono dan rekan-rekan yang punya belakang. Jambu alas kulite ijo sing digajang wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo aja direbu. Ayo Bos. Paning batin yen aku lalang aku dadi gawe. Bos Yaman yo. Ayo rekan-rekan dekor. Ayo punya dekorasi yo. Jambu alas de manis rasane. Nanti hati Jangan berdosa dia ya. Teni rodone. Sayange wis duwe bojo. Aku wis kadung tresno. Kadung tresno nelongso. Rasane ngati. Yen aku ora kelakon melu duwe. Sikat yo. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo. Wah, siap ya dekorasi. Ayo Hari. Ayo Mas Arif. Tarik Bos Arif. Tarik. Mas Ari. Terima kasih Bos. Sepanjang batin. Logo. Jambu alas de. Ayo Mas Arif. Manis rasane. Sayange wis duwe aku wis kadung tresno. Sikat yo. Terima kasih. Jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo aja direbu.
lagunya. Sadar. Spesial ke keluarga besar dari Gunung Kidul. Monggo keluarga besar dekorasi yuk. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Monggo yang dari dekorasi ya Dik. Kae rombongane. Monggo Mas. Litu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Iya Dik. Tresno balung
pembuka dengan nuansa sragenan gede. Nggih. Tidak ngomong ta. Kita goyang kalem ya tim dekor yuk. Ayo Mbak Lina, bagus tuh. Ayo Rizky. Ayo. Muklis, Lis. Digoyang sampai bawah, sampai bawah. Digoyang wong kendaraan. Ini budaya ini belum turun ya. Udah belum turun ya. Mbak Rina, budaya ini tarik dari joget. Ayo. Seperti Putri, Putri, sini Putri. Yo. Tengah, tengah, tengah. Kita bikin geng sendiri aja. Ayo gengsi, Besti.
masih pada semangat. Enak nggonku to kandhane. Ya sego dhewe. Ya lesek ya, Dah. Oke. Ayo Mas. Kayak berak iki. Hah? Kayak ditarik ini. Oh, ayo Mas. Kok selote rono-rono loh. Sini-sini nggak apa-apa yang cantik-cantik. Monggo Mas. Keneng opo sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Ora Mas. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesat ning jero dada pancen Bahasa mundur. arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kaharanmu kang mas pupusen rasa tresnamu. Opo iki satana Takdirku sing jawabke siramu beda ati beda lambe. wis kadung mati rasaku kandas rungokno tangisku becike saka uripku kali pasang rangge lintange angkasa kowe tega gawe loro Marang tresno iki wis dalemku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Ayo Mas, so, oh kesana. Ayo. Andi tak iki bose ndi iki? Bose sing bose ayah dhewe. Bose. Bos Maya. Ayo. Sesek ning jero dada pancen larake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kaharanmu kang mas pupus rasa tresnamu. Ayo Mas, opo iki satanane Takdirku sing jawabke siramu beda ati beda lambe. Jogja Solo. Kowe tega
Edi. Ayo, Edi. Tok aja, tok aja, tok aja. Terima kasih. Matur suwun Mas. Ini ada dari keluarga yang mau nyumbang suara ini masa. Ini biar ceritanya. Ayo, ayo. Ayo neng ngarep, neng ngarep. Kene, tes. Wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulusing ati kesabar mas bola bali tak aturi yen aku dewa berketan Jangan anarkis, jangan anarkis. Rusuh, rusuh. Evana.
Elvana, yo. Teklek kecempung kaleng timbang golek dek api elu wong balen sabar mas kok sabar kesusu yen kesusu kundane wis mati kleru wis dadi anteping kalbu tak delani jiwa raga tulus sing ati sabar mas bola bali wis tak aturi yen aku jiwa terkesan tiba ning Mantap, thank terima you. kasih. David Bos. sing bariki ya David ya. Iki Kiu kalau ada maunya apa begitu gue? Yo! Santana cerah foto di jantung Kak Tri Mbak Winda, oh hai. spesial buat Mbak Winda. Doa dindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku gerak, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah ada yang ku sayang. Bos Ridwan, yang punya Atlas Law Fotografi. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan dibayar kontrak. Cintaku ini hanyalah untuk apa? Rina Masya mana Ri Masya? Masya mana Masya? Pasukan hijau-hijaunya ya. Ridwan. Oh. Ayo ini MC loh. Spesial buat Bang Ridwan Surabaya. Ini
boleh. Doa cintaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah aturanku sayang. Sikat yo. Sunda. Enak ini, dawa kene yakin.
Lagi abangku. Jangan diajari, jangan dikasih virus. Ku rindu badai mana kau menasih. Ketika ku tersedih. Ayo kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih penuh Abang rasa. kenapa? Celananya kenapa? Oh Tiada terkira rindu segala-galanya. Paracetamol. Oh paracetamol, obat segala-galanya. Oh, paracetamol, obat segala-galanya. Oh, paracetamol. Bubuk gagah. Mantap, thank you semuanya abang-abang kita yang punya Terima MC kasih Indonesia. abang-abangku. Ini rombong-rombongan dari MC. Oh
kongko ceritanya, lo kita kari siji.